Ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah Bang. Ki hanya cuplikan sebagai kisah. Loh iya, iki apik lho dia konsepan ngene. Mau bayangan kok sing gak ini cerita aja apa. So, nek aku Mas TU tak gawe ki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu ki. Iya. Pancen nek dipikir iki bener Rogong ya. Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni apapun. Iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kena, tayub yo kena, Campur sari yo. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah, aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ning nggone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya, Reng. Kucluk to iki. Rayem yo kudune kaya Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah 5 sasi denane yo berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni ya ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok. Ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Gak maling. Aku yo buka toko tok. Maling dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep anggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Bayangan wis entuk. Entuk, khususnya Bluro, Rembang, Bojonegoro. Gerobokan wis normal, alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusun. Amin. Coronane wis minggat ya, Lek ya. Iya, Lek. Ayo. Yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting lur. Lah piye wong gareng yo ning kono bangun jek ning kono gak lur. Den iki kan tembang sekali lagi. Apa? Sekali lagi. Sekali lagi niki duet kalian jenengan apa? Wis ora nembang dhewe musik. Banyak permintaan request dari YouTube keromantisan kem istrinya Mas Dalang, Mas Akbar kalian Mbak Niken Salimbri. Nggih, Mbak Niken Suminten itu luar biasa. Oh iya. Banyak permintaan harus duet lagi. Ya sekali lagi ya. Sekali lagi tapi Mas Akbar harus ngadeg. Aku ngadeg iki wis ping 3 lho. Yo ndak ping telu apa? Kan harus romantis berarti. Oh iya. Ya dewa tresno Ya wis aku ya. ndak gawe gelungan ngono terusan. Tapi Kayak kemana yo ya? bundel ngono no akhire. Lah yo ndak romantis belas no. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa wis ngono ae. Romantis tidak Mas. dilihat di Ayo, kepalanya. Mas Tris, dewa tresno Mas Tris. Lah jenengan berdiri. Yo, karo Mas Tris no duete. Matur suwun kanca-kanca sing mirsani di YouTube ya Asta Brata Entertainment. Sapa. Selamat malam yang ada di rumah, semoga sehat selalu. Oleh nyapa. Dan juga Niken Salindri family. Jangan lupa di like, komen, subscribe. Pak Pur, saya boleh ikut nyapa? Gak itu. Oh, mosok ora oleh. Apa? Aku arep nyapa syutingnya sing ndi? Kayak syuting. Hei, Mbok aku mlebu TV YouTube. Ngalah yo. Wah. Karo oleh nyapa? Kok menlekmu desa ya. Suwi ra tau mlebu YouTube lho. Aku yang ngono ah. Wis ya. Mae aku mlebu YouTube mae. Mau maine melong. Makmu melok. Oh, mae melu lah yo makakno mae ta. Nggih matur suwun. Nek mosok dewa tresno kok Oh, nggih. dibalik kene. Awake dhewe matur suwun Mas Petruk, Mas Gareng. Ya. Dalu punika dipun tenggani kalian kanca-kanca WMC Mania. Luar biasa, hebat. Wayang Mania Community. Luar biasa. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wayangnya dengan saya, siapapun wayangnya, siapapun dalangnya, yang penting sindennya. Oh iya. Matur sembah nuwun ugi kanggo WMC ya Lur ya. Ya. Perkarane WMC sudah Menyatu. ikut berpartisipasi kesehatan kita semua bagi-bagi masker. Oke. WMC. Matur Nanti suwun. juga habis wayangan WMC juga bagi-bagi kaos, Bagi-bagi kaos. kaos lampu. Jadi kan mek siji-siji mengene. Ayo Mas Tris, yo diangkat yo. Dewa Tresno. Yes ngene terus. Yes ngene terus.
yang romantis. Matur sembah nuwun Mas Akbar Ya. selalu berkreativitas. Ya, duduk, Dik. Walaupun di masa pandemi ini Ya. seniman tetap berbudaya. Oke. Mas Akbar. Satu kali lagi iki ditanjakne bareng. Oke. Wah. Monggo Mbak Sinta kalian. Ben Proto. Nggih no. Perkarane aduh aku konggone mburo kono ya to. Ya, oke. Ngerti Ya. nek sindene loro bintang tamu Mbak Niken wis tak gawakno kenang-kenangan kanggo sindene Mas Akbar. Apa? Lho, suwe ora tau apa kuwi ora tau petok ya to? Ya nembe pertama kali ini mungkin kenang-kenangan buat Mbak Pesinden nyun sewu diagem nggih. Nggih. Foto kali gelang. Gelang no aku kok. Aku nek kene. Ayo. Wedan. Monggo. Cuman Ini kamu ndi guys ya? Kabeh iki lho iki. Oh. Iki Mbak Enggar iki garwane tukang endang. Iki. Ya. Lah saiki garwane sapa? Iki sing beduk. Lah, sing budi iki gak digarwo. Gak kuwi. Kuwi bojoku kok. Lah iya, bojoke dirumat garwo iki sigarane nyawa kok Lah. lihat. Iki gamelan musik wis. Monggo kersa. Monggo kersa. Ayo, kesepakatan. Astabrata jangkep ya. Wah, luar biasa. Kali ini aku ketemu kalian dulur-dulur endi ngajuk. Luar biasa, Gamelan komplit. musik. Monggo. Gamelan. Lali janjine. Ya. Iki Papa yang joget atau papa? Kan papaku mau. Oh wis gak toh? aturaken wilujeng dalu kagem pandemen seni wayang Ya. khususipun Oke. penggemar fannya Mas Akbar Sopo? Sahlan. Iya. Syahala kok sahlan iki. Thailand Mas Akbar dalang muda profesional. Semoga lagu ini pun Lali janjine buka Lali janji. saka tenor dung pepe. Iya. apa kita? Ayo. Buat youtuber semuanya matur sembah nuwun. Monggo, tetos. Ya. Wes. Asik. Asya.
biasa lu masih bareng nyusahne tanggane. Ayo duduk Dik, Sinta. Agar sebalun. Gong toh, gong bareng. Ora bareng. Pase sak jejene sajak nyepriani hatiku luar biasa. Mas Bagong, Mas Gareng, dalam nutuk nelakon ya. Nggih no monggo sekecas. dan kata lepate kawula nyuwun pangapunten Kang. Siap. Tuku tahun ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Wuri-wuri kabudayan muga budaya tetep rembaka. Monggo. Oke, terima kasih. Yo, nutuk lakon Kang Gareng. Ayo terus tak derekke. Dadi bapakmu ki mbokmu mau ki utusane saka Kabupaten Trenggalek yen Mas Broto iki minggat dadi nggonmu omah-omah duwe bojo karo Broto diwurungke nduk. Aja ngono aja. Bermejo kok ngirik to? ayo bro Grupmu iki seneng mateni kancane siji-siji. Yo mau kesan iki genten. masa aku mandak roh Ki, aku wayahe metu urung. Urung to. burung Aku wayahe dapuk aku. Metu engko wayahe delok-delok to metu kok seneng metu. Mas Broto Wis metu berarti. Lurung, lagi metu separo lah kowe. piye to ki saya metu kok aku Sing sabar nduk, nek dudu jodone yo wis ra apa-apa. aku pengen petuan Mas Broto sik lho Pak nek aku pengen ngomong-ngomongan ben sida rapi Ngene iki wong-wongane sapa to, Pak? Broto nduk. Hei, aku jek waras kok. Saya tahu kok dapuke penak men to. Kok kudu huku ki bayarane larang dhewe malah. Larang piye iki? Iki meng dikai mangane wis seneng. Iki meng buta iso posting ning Facebook wis seneng. Wis iso gawe status malam ini wis seneng. Dadi seniman iki pokoke dina iki wis arep kok sundul langit, matek. Sing penting iso foto iki mang wis bar foto diposting ngono dhek komenane akeh. Oh. Kowe piye? Terus. Ya. Kayak lho, kalau brotone kene le. Kowe jem gentono. Oh, Cin. Ya, iki Pak ketoprak pemainnya terbatas yo kudu double-double. Sampean harus all semuanya. Nah. Sumi Sumi matamu ngono. Sapa? Sumi tek. ten alang Iki dadi apa iki? jare jem kental. Jem kental iki ngoyak-ngoyak dirimu. Ngoyak-ngoyak piye? Ngoyak-ngoyak iki cara menawa menguber-uber. Mau nguber-nguber. Suminten. Piye? Iki aku jem kental. Delok iki lho jem kental ngene iki. Gak takon. Aku cinta karo dirimu. Aku gak cinta kowe, aku cinta Mas Broto. Suminten, Subroto wis ora ono Suminten. Mas Broto lho jek anak. Gandrung ora? Yo karepmu gandrung apa udo yo karepmu kok. Wong aku
Oh aku lagi pacaran karo mbok ya mbok ya. Iya. Kayak nadekne ye. Adana ye. Seminten. Ya. Ayo, karo aku ya turuton aku wong ayu. Ma, tak omongne pakku lho, pakku warok lho. Pakku warok lho. Gedene tresnaku paribasan aku didadungono medhot dipalangono mlumpat wong ayu. Aku tresno karo kowe. Kowe iki pedhot apa wong kok didadungono pedhot. Tembuhe noprak ngono. Aku ndak tresno sampean lho, aku tresno karo Mas Bronto kok. Di hidupku hanyalah Mas Bronto, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto, dimanapun aku tidur, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto. Kacane kok. Iya, ketoprak kok geget kacane. Saiki bengi iki kok ado mentolo kabeh karo kacane. Lah piye lo lawan kene yo berdesah-desahan terus gimana? Aku yo kaget kok. Oh iya. Aku nangis. Seminten. Jo, sepiro? Wong ayu. Sik. Dipaste sik pelok. Suwe ra tau tanggapan Lima sasi terlalu. Kleru lho, kleru. Yo bener jane ini mau. Tak pinten, Pak? Jen gendho. Wong ayu. Suminten. Nah, Ayo, ladenon aku wong ayu. ya. Ndak mau. Ketoprak kok ndak mau. Lo ketoprak zaman now, sekarang berubah zaman. Delok caci. Lopo jeneng ati. Wah, jebul kaya ngono. Lenggut-lenggut. Oh no. Oh. Sik kok gila. Kok iso dilewek lho. Iso dirogoh. Kurang ajar. Bapake Saipul mo. Lah kene yo ngawur e, wong ape diapung e. Terus. Kaya ngene wong nandangas mara Toprake kok apik ya bune. Apik, Pak E. So nek sunat tanggapno iki kowe piye? Nggih tanggapno kirik gitu. Apik. Oh, termasuk ngelokne aku berarti. Oh, kira-kira iki. Wow, iki apa e? So nek sunate bojoku arep nanggap toprak iki. sik to. Kowe iki ra mikir wedok kok sunat. Sesunat iki piyayi kakung. Besok iki disunat. Sampun aku ya sunat e. Nanggape pas Pak nih sunat sampean nanggap iki ya bune ya. Pak ini urung sunat ki. Kurung. Ora tak gawe ra sunat kok. Kotakno kire aku wis. Terus. Apa tahawaku dewe nikan sunten Iya ya. Dalem. Kowe gak seneng kok muni dalem. wis to sok sapa wonge nyawang aku auraku iki Nabi Yusuf tak kandhani Alah, mbel. Nabi Yusuf dajal kowe iki. Nabi Yusuf. ngene iki lho biasa wong ganteng-ganteng kan nyawang aku tetep iri Kowe jek cilik ra pareng nonton, Dik. Kowe anake, jare anake. Duh dewa Jawa Agung welas sono meringwak mami Ya ampun. suminten raimu kok glowing wong ayu Sik to rayo diobo-obo iki lho. saya suwe aku saya tresno karo kowe suminten I love you suminten I love you suminten suminten Aja gendong mripate PC timbang. Aku ki pakmu. Hah? Kok Pak? Bojone iki lho kok. Piye to kok bapakku kok sampean corek-corek wajahe ndak boleh lho ngono. mergo wajahe bapakmu ki kaya kan bedane kowe nitis ning awakmu wong ayu Ora ini karambol.
Aku tak gawe elek-elek saiki gah aku. Ngene iki ndelok kahanan. Aja suwi-suwi ra tau tanggapan kok lali tok endi. Ayo. Ndang. Ndang. Gandrung kok ben edan semintene. Besok kapan katakan jejen lan wong ayu umpama nironah kudo tanpa prau sasat darat ing Jolotri Terus nyidam syariat moro singkan Mas Broto. jen gentong ning kene ora bakal arep orang gudak karo kowe wong ayu mergo gedene rasa tresnaku karo kowe wong ayu suminten paribasan bapakmu malangi aku tak musuh tak deku ora dadi boyo ngopo wakon kowe gelem nopo karo katresnanku suminten Suti. Aku gak dadi bojomu. opo panyuwunmu pancuminten opo panyuwunmu wakon ora medune lintang karo rembulan kowe bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu suminten suminten rabi ya Ora. jenggentok tresno karo kowe suminten Aku njaluk matine tukang rebab. Matine tukang rebab. Kok njaluk matine tukang rebab to. Njaluk matine pam. Wis ralah ngono kuwi. piye suminten Aku tetep ora sudi karo kowe. Aku ki tresno marang Mas Broto. Kukune kowe ngerti perasaanku. piye suminten Aku aku yo kaya ngono karo itu aku yo padha karo kowe aku mau ditinggalke Mas Broto. aku yo mau tinggal suminten Aku kaya wis tau dilamar karo Mas Broto. aku yo pengen lamar kowe suminten Nduk suminten. Karo Broto nduk, karo Broto nduk. suminten sapa kan oh Pakde Pakde ini Nanti saya langsung foto. aku Gurnat. Loh, Sapa? Piye iki? ketoprak wingi aku dadi Gurnat. Burhan. Sampeyan ki dadi Mas Broto. Piye suminten? Mas Broto, aku sangat mencintaimu Mas Broto. Ora iso. Lah, kenapa Mas? Aku wis duwe pasangan. Ki piye nek bingung raine kancane. Adepe kudune nek kene. Lah, Ora iso, Nduk. lha kenapa? Lah kok Kowe kono lho omong-omongan wong loro. wis mulai ngejak-ngejak kowe. Aku melok kene. Ngejak-ngejak. Kowe metune karo aku. Ben kono saiki nggih grup do nyanyi wong loro aku ora dijak. Kowe iki yo nggih grup karo aku jarene mujak. Kono Ora iso. Aku tresno karo Cempluk Parsia. Lah Mas Broto. Pripun to Mas? Kula niki sangat tresno panjenengan Mudin Mas. Pesan jenengan boten tanggung jawab Mudin Mas. Wong ayu. Tresno ki tukule saka ati. Tresno kuwi uruping jiwa luhur. Lek segomu lho. Ora alih segowo. Apa kok iso ketrak kaya segone.
saiki ora iso apa dene sesuk tetep ora iso, Nduk. Aku ora tresno karo kowe. Ya piye to, Den Mas? Kadang wong tuaku pilih kebon, pilih sapi, pilih wedhus, pilih kucing, Den Mas kabeh dadi pilih. Apik mbelih kirek iki lho, apik mbelih. Aku yang metu. Den Mas. Ya apa? Jare kire. Ya apa? Ora iso seminten. Tetep ora iso. Aku wis kadung tresno karo Cempuk Warsia, ora iso. Aku deleh ati marang jeneng sliramu. Aku sekarang malah tresno jenengan Den Mas. Pokoke jenengan kudu rapi kalih aku. Ora iso. Kudu iso Den Mas. Ora iso. Iso. Dadi bojoku nomor 2 gelem. Lha ora gelem ya wis. Aku wis kadung daleh ati kok marang Cempuk Warsia. Ora iso yen rabi karo jeneng sira wong ayu. Suminten. Den Mas, mengke kula gendeng lho Den Mas. Wis sik iki ngajak piye kok tok tak dekne. Yo. Tak dekne. Kowe ketok nek ra tau melok toprak iki. Piye iki sutradara piye? Yo langsung nyanyi Dewa Tresno no. Piye to? Mau wis yo. Sik lanjut lho iki toprake. Hah? Sik gorong gendeng lho sumintene. Ya sumitene urung gendeng kok. Tak gendeng kok. Hah? Oh, apa maune ra gendeng to? Gendeng. Aku kowe bakal tak tinggali aku wis ora tresno karo kowe seminten. Den Mas iki piye to kok tak cepoki lho gelonganku. Cepat kono, aku tak ngalih. Pak iki piye Pak? Aku kangen Den Mas. Engko Pak Dik seminten edan Pak Dik. Seminten edan ben. Ya ampun Den. Iya to Pak Dik? Pak Dik seminten edan Pak Dik. Ya ampun Den Mas. Jaranan Den, jaranan Den. Mas sampean kok Jaranan. malah seger to Den Mas. Den Mas berat. Ya. Suminten sadar ya Suminten yo. Subroto wedok pacangan liya Suminten. Karo aku ya Suminten yo. Duh, kacau iki. Kalau Dok Subroto Dok. Kalau Subrotone nyekel cicik-cicik. Kalau Subrotone nyoteng Dok. Wah, Den Mas berapa? Den Mas berapa? Subrotone kene Subroto. Ganteng dewe. Aku kangen Den Mas. Ayo rapi karo aku Den Mas. Sama jamu apa neh iki? Gai nae. Gai nae. Iki ketoprak basa. Yo kanca iki sik gembira. Ora berapa segera. Penglian tak piye-piye? Iki wayangan ra nekane wong edan lho. Wis ketoprake wis bar kok jek edan ae to. Kowe nek edan sesuk ae lho edan ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah Bang. Nah.
Ki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, Bahwa- iki apik lho dia konsepan ngene. Mau wayangan kok sing gak ini cerita Lawe betul kok apa? iki no So, bunga. nek aku Mas TU tak gawe ki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu ki. Ya. Pancen Semua. nek dipikir iki bener kok Gong ya. Ah. Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni Lho apapun. iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kena, tayub yo kena. Campur sari ya. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah aja aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ning nggone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wes, aku wis buka usaha. Iya, Reng. Kucluk to. Rayem Lah, yo aku kudune tadi kaya kagum. Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah 5 sasi denane yo berkah aku. Amin. Liyane yo sambat mergo wong seniman kene mung jagake seni yo ramangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif, motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok, ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Enggak maling. Aku yo buka toko tok. Mula awake dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep anggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk, Eh. khususnya Bluro, Rembang, Bojonegoro. Gerubukan wis normal, alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusul. Amin. Ah. Coronane wis minggat ya, Lek ya. Iya, Lek. Ayo. Yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting anu lur Lur.